Sorry ass DJ. Alhamdulillah wis teko omah. Kangen karo makku aku. Mak, sepunten ya. Lebaran wingi kurang bisa mulai masalah corona. Saiki iso mulai. Sepunten sing kathah. Apa boleh sudah lebaran. Nggih. Gas. Pripun mak kabare? Selamat, wis. Alhamdulillah nah selamat. Banget. Tak kene kopi sik. Kene le, tak kene kopi. Oh ya, Ini anak lanang rek. Kene kopi langsung. Aduh, ya Allah. Alhamdulillah wis ka omah. Jan. Yopo ya cek panggah kaya enggak kaya omah dhewe. Sederhana tapi adem ngene. Ki makku enggak ini kopi kok. Gak teko-teko kat mau. kopi nih. Nah, kopine teko. Sun mak ya. Sawi aku gak tau ngombe kopine sampean pirang-pirang tahun iki. Wah, rasane yo tetep ya gaweane makku. Gak koyo kopi gaweane mak dhewe pokoke. Wah, iki nang omah seminggu acara semari kabeh. Enake ora nang ndi iki ya? Yo kene acara-acara opo? Alah. Boleh aktivitas opo iki? Daripada nganggur ngene. Loh, dewe ketoke black. Black. Ora ono ndi? Arep mancing, Kang. Melo piye? Loh, arep mancing to? Mbok ya aku melu black. Ayo tuh mancing. Neng kali kidul ngono lho. Loh, ayo panggah budal. Nah, mancing nang kene iki lho. Ketoke akeh wae iki. Tapi ya mosok akeh. Jelas akeh to wong kene winginane tonggoku oleh pedet, oleh sapi, oleh kulkas, oleh wah barang-barang apa wae. Masamu kali iki itu jalan santai oleh pedet barang. Ayo. Kok Dek, kowe lapo gulung-gulung iki? Golek pangas amplokane polae kok ngono. aduh, ginjal kula. Pak biyunge kene. Ayo ya tak tulungi. Bocah kelane. Iya toh. Wonge malah neng kene sing mbok tulungi malah pancingi. Wo, Zoe. Sepurane lo ya.
enak panggone nyaman dhewe iki ta. Tonggoku winginane lho. Nang lemari manting ini iki. Ya mosok. Yo, kok malah oleh kula. Ayo sedaya Met. Warso wiram inteni ra teko-teko. Coba ra. Dene iki. Yo golek manuk to, Bu. Ono apa neh? Yo manuk nang wit to. Mosok manukmu. Manuk kok bungkus kok. Coba aja kamu. Teleponan aja. Suwar nilai bener suwar. Telepon kuwi to, cah orang diceluk kuwi to maksudmu. Tani show. Celok piye, Bu? Ya celuk ae. Walah iki lho becahe. Lu tak jake. Sorry cah. Tani suwi weh. Ndeni suwi wi. Cinta ini panggang bulut dah. Ora rumangsa kok diteni iki mang. Repot mak aku. Saiki kowe lah repot apa? Ya iya, aku teko repot apa. Tuh. Sorry ya. Turu wet. Ya gak waleh-waleh. Golek manuk apa tuh, Mak? Manuk tilang, Bu. Aku di depan manuk tilang apik manuk. Apik pokoke. Warna-warni. Mau sing ditilang kuwi. Iki tilang wi, Bu. Iki manuk beda, Bu. Ceritane. Tilang polisi, gelem tilang polisi. Juga tuh. Sik aku sijine ya. Aku rone ya. Ya aku bro, telu berarti. Aku telu to. Kowe anak ragil to banggaan kowe. Sik. Iki selawan. Ayo cepet. Masa didipi wong kok sak digoleki wong, kena wong bar dira entuk. Ya wis ya. Kadung aku tangi lho, Bu. Ya. Cik kowe berarti tangi rugi kowe. Yo lek gak oleh manuk rugi. Ya wis di manuk. Iki kan tak bungkus. Iya, wis. Ya tak. Ah ya ya. Wah, iya mi manuke paketan itu dibungkus. Enak tuh. Paketan JNT. Waduh tuh, Bu. Neng kono lho, Bu, manuke tak bis manuk. Ono iki kono ndi? Wis tau menengno. Ini aku roh neng kono, Bu. Kono ki ndi? Ning celempitan kuwi lho paling. Lanjut itu, Bu. Wis tau pengen telune apa ora? Iso. Cah cilik iki telune. Iki cah gede. Jeluk. Wah, 5.000. Kono apa kono? mau wedit jeluk es mangga. Ya kan lo, Bu. Lah, kita ora. Iya. Keplangan. Plang kuwi itu penek. Bisa mana, Bro? Dah, samane aku. Kowe lewat sing awakmu di. Las kene menek kursi ra iso ya. Jal kowe, Pak. Siapa? Tane kene malah ra iso apa-apa. Yes. Domo iki tak kon gemplang kok kuwi lho, watu. Matamu duduk kuwi, Cok. Watu sing cilik-cilik lho. Watu gede arep dalang sapi lho. Watu sak gerdon. Nang ya. Iya. Ndang. Kan. Bejo. Apa iku blek mau? Ya kuwi tak omongne, pamane kanca kowe oleh lokasi kok kene kuwi gede-gede oleh lemari barang kok. Tane ra kena. Tak dari sewo. Ndang, tak durung iber. Loh. Lah iku ono maneh. Mosok iku yakin nang iwak blek? Katane delok teko banyu cebloke ya duduk. Keratitis-titis belas tuh we. Pelang koyo rawan. Stok santai. Tenanan. Stok sik to, Bu. Tak melu nitis nih. Kencang perung iki tanganku. Pas. Pas to. Yo. Mata nih. Enakmu mancing, Bro. Kowe sing gemplang. Dah, gak melak aku pokoke. Matamu bareng-bareng, Bu. Dah, sebelah kowe kok. Bareng, Bu. Sak telu, Bu. Gah, sak telu. Dah, salah ning kowe pokoke. Gemplang yo didelok to le. Nang isor nek mancing ki lho. Ya salahmu mancing ning kono. Ya yo, mancing ning kolam, rane kono kuwi nggo adus kuwi. Iso kowe mancing ning kono iki
mancing perkara piye? Mancing emosi. Oh, tak cilik diomongin memel ae. As. Dak, Bre. Ayo mlayu.